Wah. Oh. Oh. Masuk. Oh, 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 oh. Ayo. Wes. Ready. Wah. Oh. Ayo. Oh. Oh. Canda. Loh. Wah. Sugeng Injang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Om Swastiastu. Salam kebajikan. Rahayu. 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 Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pronojiwo Bapak Murdiono, ugi sedaya perangkat Desa Pronojiwo. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BWD lan sedaya perangkatipun sarta sedaya lembaga desa wonten ing Desa Pronojiwo ingkang satuhu kinurmatan sumangga saderengipun kita lajengaken acara ing enjang punika inggih ruwat Amurwakala. Kita caos raos puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Kang Mahagung, Gusti Kang Maha Welas lan Asih. Saengga ing rikalanggan punika kula lan panjenengan tansah pinerangan rahayu wilujeng ginanjar kesarasan saengga wonten ing papan mriki saged pinanggihan boten kirang satunggil menapa. Ingkang salajengipun atur pakurmatan ugi kula aturaken dumateng panjenenganipun para sepuh pinisepuh aji sepuh sarta para undangan lan sedaya para peserta ingkang badhe dipun ruwat ing rikalenggan punika. Keparenga ing mriki kula badhe ngaturaken runtuting adicara ruwat Amurwakala ing enjang punika inggih asyur ingkang angka sepisan inggih menika pasrahipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pronojiwo panjenengan Bapak Murdiono ingkang mangke masrahaken tokoh ingkang ruwat inggih menika Dalang Kondobono ingkang badhe dipun pasrahaken Bapak Kepala Desa dumateng Ki Dalang Ali Kondoyekti. Mapa adicara ingkang angka kalih inggih menika nunas lampah darmanipun
Ki Dalang Ali Kandayakti ngruwat Murwakala pralambang ngruwat Desa Pranajiwa lan ugi sedaya ingkang wonten ing salebetipun Desa Pranajiwa. Pungkasing adicara ingkang kaping kalih dipun lajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih punika ngluwaraken iber-iber. Sinambet adicara ingkang angka sekawan kinjenengan pangruwatan dumateng para sedaya ingkang dipun ruwat perangkat desa lan sedaya lembaga wonten ing Desa Pranajiwa ingkang mralambangaken nyimbolaken ngruwat sedaya masyarakat Desa Pranajiwa sepuh anem kakung miwah putri ageng napa dene alit ingkang tebih ingkang celak. Para rawuh sedayanipun menika menggah adicara ing enjang punika. Ngancik adicara ingkang angka sepisan inggih menika pasrahipun panjenengan Bapa Kepala Desa Pranajiwa Bapa Murdiyana ingkang masrahaken tokoh pangruwatan inggih menika Dalang Kandabana dumateng Ki Dalang Ali Kandayakti. Sumangga Bapa Murdiyana kepareng tindak wonten ing sasana pagelaran. Sumangga Bapa. Menika pasrahipun Bapa Murdiyana Kepala Desa Pranajiwa dumateng Ki Ali Kandayakti ingkang mralambangaken pasrahipun satuhu lair lan batosipun sedaya warga Pranajiwa pasrah dumateng Ki Ali Kandayakti purba wasesanipun pangruwatan ing enjang punika. Salajengipun adicara ingkang angka kalih inggih menika lampahipun pangruwatan ing enjang punika mugi wonten keparengipun sedaya para perangkat ugi Bapak Kepala Desa kepareng hanyekseni lampahipun dharma ing enjang punika lan napa kain pethakipun dipun damel nggih damel napa lan disuwun mangke wiwit purwa madya ngantos wusanipun adicara menika sedaya para perangkat saged hanyekseni nggih monggo Bapak Ibu didamel nggih. Para rawuh sedayanipun ngajak acara ingkang kaping kalih inggih menika lampah darmanipun Ki Ali Kandayakti ingkang badhe ngruwat warga Desa Pranajiwa wit nginggil ngantos ngandhap lan sedaya isi-isinipun kalebet sedaya raja kaya Raja Brana tetanen lan sak panunggalanipun mugi-mugi saged berkahi dumateng masyarakat Pranajiwa sedayanipun dipun tebahaken sekaring kala rubida papa lan cintraga.
kepareng hanyekseni sumangga ruwat amurwakala dening Ki Alang Ki Dalang Ali Kondo Yekti. Ngawilahe sekaring bawana Hong makungkung awakku kabeh gunung kulukul gengkul Nung saten adul badan sing teko gedhe teko teko mas teko asih sisake karsane Gusti Kang Prabu Rahayu Rahayu. Hong ilahing ngawi genamastu Purna Sidhem Mastu silap ring yang jagat karana siran tondo kawisaning busana sono sinawung langening liwilapa astu masih lestantun lampahing butuh jinantur tutur katulo-tulo tetelo tulat pring lebya parandya winursita ngumpama parananing niskara Karanto diantum yang jamana Purwa Winisida trahing kang dinama Dama Pinardi taming lelata mangkya tekad pasarening Gumpita Anuwung pralambang matumpa tumpa rinengga panggung panggeng panggunggung sang mengruweng kota Hong
Nanging kang winurweng Gomita kang eka adidasa Purwa eka sawiji adiline dasa 10 Purwa araning kawiwitan. Senajan angupaya praja sewu tansah dasa 100 tan ngatur kalih sayoga kang kinarya purwaning kandha. Ing kono kagambaraken kayangan Suralaya. Puncaking Handaloka Himalaya wonten teja hangengung. Punika sanes tejaning pandhita Tapayekti punika sasrana sramaning para dewa. Jagat wetan ramyang jagat kulon maya-maya ana cahya kadya uruping damar nanging sunari analai dudu soroting Surya Candra Daru kelawan karatika. Punika kaperbawan dening gumelaring kayangan Suralaya inggih sinebat kayangan Ngondar Ngandir Bawana. Bagu Jamur Katali Warna inggih awasta kayangan Ujung Giri Sakalsa. Yo Jonggring Saluka. Ana padang dudu padang rinana peteng dudu peteng wengi. Pegating panengal kepentok uruping cahya angengung. Pating klebyar pating pelancur lir kilat sisiring langit punika rerenggan tuwin pepasren ing kadewatan. Ingkang muni piniji saking setya kayu sela mawa teja nulya kasendal mayang kinarya hanjeng kapi rerenggan ing Suralaya. Dina balis araras maraju kandha winangun candhi tinundha. Tulandhaki giri goro saka guru kayun kang mawa teja ompak geng sela kartika jrambah tinelasan agi linebur naratas praktek tulandhaki lir cinandhi tepining ginari seruntut lan urut ginapit sloka menuru pramila katingal sumanut mengku Prabowo Siang Ratri datan kendhat kinarya pratandha muhing sekar kastubu ingkang tinunu wonten luhuring beji. Lamun sekar samya mekara tandha wanci rahina lamun sekar samya kudhup yekti pratandha ing wanci ratri. Lah sinten to ingkang dadya gegunungan kayangan Suralaya? Bawisik Sang Hyang Guru Manik Maya ya yang jagat karana ya yang jagat ananta ya yang jagat giri nata. Ya yang Hudipati ya yang lenggin inggih yang Pramesti Randuwendo ya yang Pramesti Guru Aditya Nirmala ya yang Birawa Dewaraja Dewa Isa yang Maha Dewa Buddha Pasupati Pasuprabu ya yang Prawata ya yang Rudra ya Dewa Siwa Siwa Buddha inggih Wisik yang Wasesa. Sangya Dewa Widodara Widodari miwah angratoni jagat Triluka nuju Ari Respati yang guru miyos tinggal wonten madyaning bali Aras Marcu Kanda lenggah dampar sela kanda winangun sesemek lembu andini. Dene Rasinawaka kamyap para Hapsara kang sami ngampil upacara kadewatan nenggih kayu klepu Dewa Daru gedang mas pupus cindhe Debuk Suwasa Sekar Mayang kang sarwi rukmi lenggahi yang Girinata kahadep tetuangganing kayangan nenggih Jawata saking Sidik Pangudal ngudal. Wawisik yang Naroda Naradadi yang Kaneka Putra Kaneka Sabda Resi Kanwaka Buddha ya Dewa Resi Wategresi Resi Anggana.
kesambet Pesonaro Jawata kanalendran pawisik Sang Hyang Endra Hyang Sukra Surawati inggih Sang Resi Upadaya lenggah mabungkuh Susil Arja temah konjem tumungkul wedane Wisnu Satata lenggah yang manik moyo sigra medhar sabda mangkono wijile pangandikan ingkang kawising lesen Ajra ingkang puspitorum kasiliring samirana mri segar gadung ngas gandanyo mawe raras ret enaning driya omang ukur sidem sekaring bawana langgeng nuwun mangke to kakang Narada Resi kang menika putra pun api Adi Guru wonten goro kening kayang Suralaya nganti undul ngawiyat punika goro-goro timbul saking menapa nggih kakang Narada prakancong pebolong kali cundi sapa sing duwe nun mangke Adi Guru padukane yo tetuanggane karyangan Suralaya napa mboten semrep obah musike para titah jane wonten kutu-kutu walang astaga kinemaun jinaring dening Sang Hyang Jagat Kirinata Kakang Narada punapa Adi Guru nuwun sewu karantening kayang Suralaya menika wonten inggih tetuangganing kayangan nggih panjenengan Kakang Kaneka Putra mekaten inggih sadèrèngipun kula ngaturaken kelepatan pangapunten ingkang agung Adi Guru minangka kula katingal saking madyaning batus kawula gara-gara kayangan Suralaya menika boten timbul saking kayu watu mawa teja ananging sedaya kala wau boten lepat malih putra paduka ingkang dinten sakmangke Tarabrata wonten madyaning repat kepanasan Tarabrata nggih Sang Bathara Kala dene darunanipun kula inggih dereng mangertosi sumangga kula aturaken purbawasisipun dumateng Sang Hyang Jagat Kirinata inggih Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Endra nuwun inggih ngestuaken dawuh Rama Pungkulun
aja wedi kangelen jeneng kita metu marang repat kepanasan prapekana kadang ngira ken ngadep ing ngarasa ulun inggih pangapunten ingkang agung nyuwun pamit madal pasilan Rama Ulun. Wan sembah nirengi ulun kapurborisang murabeng rat ing sahanane kang wan kanang sing tasih mawe Muka sawagung sagung mring delahan guan kanang mamujeng jeng noyoto ingrat kucling jin setan priprayangan podo jejogetan kaget rasaning ati sawise antuk tinimbalan dening Rama Bugulun. Ana wigati apa Rama Bugulun? Bathara kuwi Bathara Kala ngestakaken dawuh mokal kan ana wigati kang siningit kuwi ana madyaning repat kepanasan iki mang. Ana wigati apa Bathara Kala?
Iya, Rama Bugulun. Pancene yo tak sengaja nggenku tarak bruto ngono madani repat kepanasan iki mang. Aku mung kepingin nagih janji. Duk nalikane Rama Bugulun wis paring iji palilah. Yen aku dikeparengake mangan bangsane manungsa ananging tumeka saiki urung kelaksanan lan kasembadan. Aku njaluk pangan Rama Bugulun. Bathara Kala ana dawuh apa? Yo ora lewat aku yo ora bakal selak. Aku paring iji paling marang jeneng kita bab panganing Bathara Kala. Ngerti ya Bathara Kala? Yen kowe nagih bab pangan ingkang sepisan kuwi dadi panganing Bathara minangka ana serat centini. Serat centini ngandhakake wong Sukerta cacahe 146. Oh mangkono. Lah ana nyebutake Weda Yasa Dipuran kuwi nyebutake wong Sukerta iku cacahe ana 136. Lah sing dadi kelungguhan iki sing dadi panganing Bathara Kala iki klebu dadi panganku iku sing kepiye? Sing dadi panganing Bathara Kala ngantiri kelungguhan iki manut paugeran kang den anut. Yo serat pangruatan Yasa Dipuran utawa serat pangruatan Murwa Kala cacahe wong Sukerta ki mang ana 20. Oh dat yen ngono panganku akeh mengko dhisik disebutake cacah 20 wong Sukerta iki mang apa wae sing dadi panganku. Ya Bathara Kala sing sepisan kang aran anak untang-anting wong duwe anak siji lanango ya wadana kuwi dadi panganing Bathara Kala. Oh mangkono. Sabanjure sing nomor 2 untang-anting tunggak aren utawa papar tunggak wong duwe anak akeh ananging akeh sing mati sing urip mung kari siji. Kuwi yo dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 3 kedono kedini wong duwe anak loro lanang wadon. Sing nomor 4 kembang sepasang wong duwe anak loro wadon kabeh. Oh kuwi yo dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 5 uger lawang wong duwe anak loro lanang kabeh. Sing nomor 6 kembar wong duwe anak loro lair bareng sedina ya lanang ya wadana. Sing nomor 7 sendang kapit pancuran wong duwe anak 3 sing barep lanang sing tengah wadon sing ragil lanang. Pancuran kapit sendang wong duwe anak 3 sing barep wadon sing lanang tengah sing mburi wadon. Oh yen ngono iku ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 9 kang aran gotong mayit wong duwe anak 3 lanang kabeh. Sak banjure cukit dulit wong duwe anak 3 wadon kabeh.
kuwi ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 11 kang aran Srimpi, wong duwe anak 4 wadon kabeh. Sing nomor 12 Saromba, wong duwe anak 4 lanang kabeh. Iya. Sing nomor 13 Lumpat Kidang, wong duwe anak 4. Sing ngarep lanang, sing tengah wadon. Lanang wadon. Oh, kuwi ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Utawa wadon lanang wadon lanang. Kuwi ya wong Sukerta. Sing nomor 14 Pandhawa. Wong duwe anak 5 lanang kabeh. Kuwi ya wong Sukerta Bathara Kala. Iya. Sak banjure Panca Putri, wong duwe anak 5 wadon kabeh. Sing nomor 16 Banteng Nyiri Jawi. Wong duwe anak 6 barepe lanang sing 5 wadon kabeh. Kuwi ya wong Sukerta Bathara Kala. Iya, Bapak Guru. Sak banjure kang aran Julung Pujut. Bocah lair barengi pletheke sengenge. Lan sing nomor 18 kang aran Julung Caplok. Bocah lair barengi suruping sengenge. Iya ngono iku ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 19 kan aran Yatim. Bocah lair wis ora tetunggonan bapakne. Kuwi ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 20 kang aran Lungse, wong wadon kang angel jodone. Sing nomor 21 Dangkal, wong lanang angel jodone. Sing nomor 22 kuwi Durga Ngerik, wong wadon bola bali kepaten bojo. Oh, kuwi ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 23 arane Kala Kinantang. Werdine wong lanang bola bali kepaten bojo. Kuwi ya dadi panganku. Iya Bathara Kala. Sing nomor 24 kan aran Julung Kembang. Bocah lahir barengi srengenge manter utawa bedhug tengange. Sing nomor 20 kang aran Jawi Nyiri Banteng. Werdine wong duwe anak 6 sing barep wadon, sing 5 lanang kabeh. Oh, yen ngono kabeh iki mau dadi panganku, akeh panganku. Yang ngono aku tak golek wong Sukerta ngendi papan panggonane mengko dhisik. Senajan kuwi dadi panganmu wong Sukerta cacah 20 iki mang. Yen wong Sukerta cacah 20 iki mang wis iso merdeni, tegese pager. Kuwi iki tak ibaratne kate mangan tanduran. Ananging tanduran iki mang wis ana pagere kuwi ora iso mangan Bathara Kala. Lho, lha kok mangkono. Mangkene tegese Bathara Kala, najan ki wong Sukerta. Ananging wis diruwat Amurwa Kala. Lan sapa sing merdeni tulisan sarandoning awakmu ki mang? Kowe ya ora iso mangan, yen aku meksa mangan. Kowe bakal kena aradan. Ladalah. Yo yen mangkono aku tak mudhun ngareca padha golek wong Sukerta wis intir-intir wetengku ora betah. Rama Bungulun matur suwun yen ngono aku tak mudhun ngareca padha golek wong Sukerta kang dadi panganku. Yo sing wicaksana Bathara Kala.
Gagatri sangang mrangu rinangkul ki nempet kempet dosang ratenaning pawono yoki tukang walang ati yoki tukang nesing tias yoki tukang kudu garing prakancung bolong kali condi sapa sing duwe wonten apa Kakang Narada Adi Guru. Wah, lah iki yang ini carane kapan badhe tentrem jagat gumelar iki? Saged mekaten Kakang Narada. Lah nggih. Ingkang panjenengan ngendikaken wau pangane tedhane Bathara Kala niku kuatah sanget Ngarcawada. Lah kapan tentreme jagat niki? Janjane ngoten pados katentreman. Lah mekaten caranipun. Lah kapan tentreme? Pun to percados dhateng kula. Anak ontang-anting uger-uger lawang kedono gendini niki kathah wonten Ngarcawada. Napa sedaya kula wau dados tedhanipun Bathara Kala? Kula mboten sarujuk Adi Guru. Napa ingkang dipun ngendikaken tedhanipun Bathara Kala? Saged kula badhe nrenggalangi napa kang dadi pangane detani Bathara Kala. Mangke rumiyin Kakang Narada anak kepolah bobo kepradah niku leres. Wong tuwa mituruti kekarepaning anak niku pun dangu dan riyen-riyen niku pun wonten. Bebasan kados mekaten. Napa malih kudu anak. Anak kedah nggih kados mekaten. Iso mendem jero mikul dhuwur asmane wong tuwa. Anak polah bapa kepradah, anak nggih kedah mekaten. Ananging nonton polai anak. Yen anak tumindake bener, tumindake sae gawe katentreman. Gawe kerahayuan sak pepadaning urip. Lah niku anak kepolah bapa kepradah. Ning kocapo. Yen anak tumindake gawe angkara, gawe goreh, gawe tumindak sing ora bener. Gawe kisruh napa nggih badhe nuruti kekarepaning anak. Lah niku jenenge wong tuwa goblok. Mekaten Kakang Narada. Inggih Kakang Narada. Kladuk anggen kula paring dedaran tetedan dumateng Bathara Kala. Sak saged-saged sumangga kula aturaken purba wasisanipun dumateng panjenengan Kakang Narada. Mekaten. Inggih Kakang. Sumangga kula dherekaken Kakang. Ki malih ngimbasi malih nang aku neh. Yo, yen mangkono panjenengan sampun ikhlas yen kula nenggarani tedhane Bathara Kala. Inggih Kakang Narada. Empun ngantos panjenengan derek-derek bab menika. Niki sing damel goreh niki senes sing ngandhap ananging sing inggil kados paduka nggih tetunggane kayangan Suralaya. Inggih Kakang pangapunten ingkang agung. Ya mangkono aku tak nenggalangi tedhane Bathara Kala, tak mudhun Ngarcapada.
Oh, yaksa rupane sedeng Nalendra yaksa laku kang mamalya ingkang gambira marang sesiung Amedu Prabowo guru mawalian Dipjo Dara Parasa tiyang kala ludra manik raja dewaku oleh pangan Prabowo Bukulun wis ngendikan yen aku dikeparengake mangan bangsane manungsa Wong Sukerto cacah selawe dadi panganku ndi Wong Sukerto ayo leleng indriya mangu magungkong kaduan rimang liraleno tanpa kanen yen
tan tulusung amangku sang Dyah Utama Nalendra Muda anakku Bathara Bayu sapu jagat ono tau mopo ulun kayangan geger nggih sababe opo ora ana maneh gegere kayangan Suralaya yo Bathara Kala luputi Bathara Kala ya ora ana maneh Betari Durga ana apa maneh Bathara Kala Bathara Kala muga maneh njaluk pangan wong Sukerta cacah selawe dijaluk dadi tedaning Bathara Kala kuwi ning to paugeran Serat Amurwakala yo aku isiling lah kuwi dijaluk karo Bathara Kala karepe wopo ulun kepiye mangkene ayo padha nyambut gawe bareng-bareng kowe tak utus nenggalangi tedane Bathara Kala mengko Bathara Kala paribasane kate ngemplok ana lambe tampen ben kaliren salawase urip oh mangkono ya wis aja lali aku tak njaluk tulung marang kadang-kadangmu Bathara Wisnu lan Bathara Brahma tumindak iki ana loro kowe sing tumindak kasar Bathara Wisnu lan Bathara Brahma tumindak kang alus werdine ana mogane lelakon ana mogane Bathara Kala kowe sing iso ngajar Bathara Kala sapu jagat yo ngestoake dawuh wis aja suwe-suwe ndang Bathara Kala sak Umbawara ana ngarca padha Bathara Bayu ngestoaken dawuh oh
sawa dalu araras ambyar sorot lintang kangku medhap titi sunyo waja ratri lumrang gantaning pos wito orang yuan pujian niroho jang dwi jawara ngenggeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang Didiang Kala Ludra Manik Raja Yudhiwaga iki ngaglang tengah dalan ana bocah nom-noman kek gagah dempal muga iki dadi panganku. Gus, kuwi sapa? Saka ngendi? Satriya saka ngendi? Wis kuwi takon karo aku. Yo aku takon karo kowe. Kowe sapa lan saka ngendi aranmu? Ngerti yo, aku Bapa Tuna. Sapa? Bapa Tuna. Omamu ngendi? Aku ngandung Sumawe. Asma Kinarya Jaba. Wong tuwek iki kekarepane ngekeki jeneng anak iki mesti ana kakarepane. Bapa Tuna, bapa iki bapak, Tuna iki rugi. Aku lahir wis ora tetunggalan dening bapakku. Yen ngono kuwi wong yatim. Mbuh, aku ora idep ora ngerti endi wong yatim, sing penting aku urip. Yen ngono kuwi dadi panganku. Yen aku dadi panganmu, apa aku arep mbok pateni? Yo, kowe bakal tak pateni, tak kokop getihmu. Tak kemah-kemah dagingmu. Ibarate walang totol pitik oleh-olehku iso nyelentik. Aluh. Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Mati iki wajib. Weh. Gek ceramah. Wong arep mati wae ceramah. Ayo maju. Yen gue ora wedi mati aja budi, kemah-kemah kokop getihmu. Maju atau gue lambemu.
Wah, kurang ajar. Kawit mangan wae wis diantemi ambek wong. Jane dinane iki becik apik kok malah diantemi wong. Lek minurut pitungan kliyek mentek jotho kemil. Kliyek mentek jotho kemil. Jane entuk mentek-menteki ngono ya ora apa-apa. Ane kok malah diantemi wong. Ah! Golek liyane wong Sukerto dudu mung kowe. Tak eling-eling Bapa Tuna. Tan samar pamoring sukmo sinumngaya minanguya sepi sinempen telengi kalbu pambukane warono terling liyem layape ngaluyum pindha pesating supeno sumusuping rasa jati Gojreng jin setan priprayangan podo jejogetan iki yo ngono wayah bedheg tengangi ono bocah nom-noman gek rambute gimbal bonda-bondo tangan apa ya ora gawean. Gus, kowe iki sapa? Asalmu saka ngendi? Kowe takon karo aku. Wih, suarane kaya gluduk. Aku Tuna Bobo. Sapa? Tuna Bobo. Kuwi saka ngendi? Aku ora duwe panggenan. Yen tur ngendi? Aku sadalan-dalan. Aku nok terminal. Dulurmu akeh. Aku ora duwe kadang, ora duwe sanak. Uripku kabur kanginan. Yen ngono, kowe iki wong untang-anting. Yo yatim, yo utang-anting. Dadi panganing Bathara Kala. Apa kowe arep mateni aku? Yen aku wong Sukerto. Yo, yen ngono kowe wong Sukerto, ngendikane Bapa Guru. Kowe dadi panganku. Ora idep. Yen kowe arep mateni aku, mengko dhisik. Ibarate walang totol pitik oleh-oleh iso nyelentik. Elu, lah omongane kaya mahang. Iki ku pas tunggal.